apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudahlah. Kiar buyar jam piro ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya di gedong ngono tok iso. Oke. Apa ya? Apa ya? Nyanyi dhewe apa duet? Ndi HP-ku. HP-ku mau buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa foto ku mau simpeni toh mas? No, sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Sing kirimi kono kok. Sing pas aku ngomong. Ayo. Ora sing pas. Polamu mas. Salah sapa sing marahi ngono kuwi. Sampeyan no. Ya. Ora sing pas aku. Ah, lak kok dipatok kowe sepet kepetek yo nembang yo. Tresnaku. Tulus nanging kalebu. Sangat yang ngaruh. Ini banyu segoro rasaku rapakal rasa setina kaya setahun rambane kaya wong dino rena bangki tan bisa turu amung tansah mikir sirahmu bayanganmu katone metro jebulane ngomong rasa kangenku. Nggak dadi kangen yang wae dhewe karo bumi alma mater geng. Ngono Mas. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono ah? Mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta? Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik, ning yen wong sukses kesugihane dinggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku wakas sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le ngono. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tombo kesel ana ngancani. Kula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih ngono. Uga matur nuwun kanggo para-para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa-sapa iki Lis Maswal. Waduh kok jenenge Widayati Broto Atmojo saking Hong Kong, Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesse. Matur nuwun netizen pendukung apa ge? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matang, dikendhani suasanane ben lagu-lagu sawetara mung tutup nih. Ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya, adewe ngomong ngono iki cah cangguri wis ra ndak percaya. Alah, panggah tengah papat. Ndak percaya panggahan. Ndak, wis to tenang. Mas Heru, pasang semai Mas Bayu. Dalam angkitanipun Mas Bayu. Pun muka dimah wonten ing season gara-gara mengko didawahke langgame Karbintik Cinta. Ngono. Pelok. Pelok. Eyang. Monggo Mas Heru, pocong bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu.
Yuk. Kang tak tunggu Jumat duleng wanci dalu Kang tak tunggu Jumat duleng wanci dalu Res sorote kang Padang Sorote Padang Terus Nanging datang Hanyut Lapi Padang ning ranyu lapi Mas e. Apa kuwi, monggo? Bajute. Ora liya amung kajaba Jangan
aku tansah nganti-anti soro kang padang nengimpan banyu lapi gendrong nyawang lak pandeng ngatur kasengsem kagem mukot timah wonten ing goro-goro dik niken dik niken dik niken dik niken nembang ya nduk ya iya apa ye nembang apa ye apa ye sembarang apa sing musik lho sing musik apa ya Buyuh kono. Sing mirsani lo masih buwe-buwe cek kata lo. Oh nggih, niku wah tirakate jos to ya kok. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu, nggih. Napa? Ayo, ngatek-ngatek ta ngatek. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwata lho Mas Tasian. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Iya, masih 6.000. Banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbuh perkara apa? Apa nembang apa? Mangga sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik-engkik. Aku udah lama ndak dingkik-engkik. Gak aku ngono ya. Ndak ini lo udah
lama ndak margoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? Cundamani aja wis. Oke. Okay. Wirang aja wis. Hah? Wirang-wirang. Wirang. Kok nyaprut-nyaprut iki nyapa iso nyaprut-nyaprut ngono. Urang kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya cundamani aja, cundamani aja. Ini lagu spesial buat anu Ndergombes. Ndergombes iso Ndergombes. Akeh menoh jenenge kok iso. Ya utuh nen. Bakul kok Ndergombes sing dena salam. Tekek utek kok biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren. Sopo sing jenenge tekeke? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek, siap. Yuk cundamani Mas Tri. Bes bes. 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 Ser. Ya. Ben mulai ranggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah loh. Kiar buyar jam piro ye mas? Jam telu, jam telu, jam telu. Jam tiga. Oh gampang ceritanya di gedong notok es. Oke. Okay. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji ini gitu, gampang nih gitu. Apa kan? Apa kan? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sopo, Eko Akbar ini gini. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Iya toh? Iya. Kulo HP teng ceruh handle bisa deh. Coba. Ayo, apa sembarang. Yo. Coba GPT. Ya.
damel gamelan apa damel musisi? Ah, gamelan, gamelan. Gamelan sing aneh gamelane beda. Kok nggawe musisi pokoke ya gaya-gaya do ngadek kabeh joget. Sak bapak kolil barang. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa yo? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Di samping yang. Oh aku ya. Yo, aku tak moco, aku rapal lo. Di HPku, HPku mau buka yo apa? Enek foto nih random barang. Masa foto ku mau simpeni toh mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hey. Hey. Sing kirimi kono kok. Eh, sing pas aku. Ora. Ayo, ayo. Ora sing pas. Eh, polamu mas. Salah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan no. Yo. Ora sing pas aku. Ah, ora kok dipatok wis sepet kepetek yo nembang yo. Bel. Apa tak kok sepet iki tak buka no. Sa sa usa. Padahal aku yo ora tau ngirim apa. Aso mlek kepetek yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ah, syur dipikir. Ya, Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Ayo Mas Adit. Tangannya di atas. Ojo menyetali lamu ae. Oke, SMA 1 terima kasih. Duet karo aku aja wedi nyapa to Mas? Ora. Ora wedi. Aku pemadane iblis ngene. Ora. Aja omong sing ora-ora ta. Mau duet iki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ora. Ada dia, ada dia. Oh. Mbruk nek kameramu engko. Mbruk. Aja aja omong nek gurem ceceker. Wis. Wo. Dah ya. Mbah. Kowe anu nunggone ati gara-gara apa? Sotah. Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindru. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke I'm
negeri satu kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis ding memprioritaskan babakan kabudayan kuwi ana nduk ana ana aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang pepunden-pepunden dalang heeh kuwi uga alumni SMA negeri 1 oh ngono ana upamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme Gedung Dandang kuwi ya alumni SMA Negeri 1 oh ngono heeh ana neh Mas Niko saka Gandu heeh kuwi ya alumni SMA Negeri 1 oh ngono dalang kabeh dalang ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk tapi aku ora patek kenal Badaralam sapa ngono lho kuwi ya lulusan kene oh ngono ning ora patek kenal aku candi ngono oh ya iya ya mak ya iya iya prestasine akeh SMA 1 prestasine akeh yen tak waca iki nganti jam 7 isuk mulo ora tak waca wae oh ya wis intine kabeh ya wis roh ngono murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis oh ngono terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap oh ngono terus bengi iki wayangan tanggal 21 ana jalan sehat puncake upacara HUT semasa hari ulang tahun semasa ya kuwi dengi 4 Januari wah iya ya mak ya alhamdulillah duk piye saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk Bapak sing katimbalan sowan marang mangarsa kene paring lipur paring hiburan orang ngembongake awake dhewe ning sapa uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yudo Bakia wah ngono Mas Yudo CS sak durunge Mas Yudo takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik oh ngono jumeneng seperti cok kutang tang tak tang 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 ya wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane kok aurane beda karo biasane kok merengut ulate peteng iki jane nek apa ha nek apa jane ha ana rembug dirembug ana perkara dipecahke bareng-bareng nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike kaya ngono ramene kok ndak gelem ngadeg iki gini ya lo gini ya BM BM itu apa? Bad mood lah ya bad mood ini kan mesti ada sabab musababnya nopo bad mood wong ya acarane meriah sing nonton okeh kok iso bad mood kan ya lah nyapa aku dicelomba nih Ken aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Loh. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi. Alah, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. Hey.
iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah kok iso tekane carry lho Mas. Teko carry aku bar kok tulung Agung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Jare Mas Akbar ki dhisiki duwe mantan ning semasa. Lah kok delah lagi cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelombang. Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki jaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya adalah orang pertama ya. Kamongke pacare Akbar pertama ya ning semasa. Terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik-dhisik apa ya ngerti. Terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mut, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Wis salahe tekane gak karo aku. Lah sampean iki mau ana acara ya toh, ana acara rekaman jare ning Telungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11, mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan yo ndak mungkin. Lah gitu kok jarike ndak kopo. Kaya kemarin-kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono toh. Lah kan jare kan sik toh. Sampean ngene iki yo ngabari pakai yang ini. Wis tak kabari Mas Ardi kemarin wis tak kabari. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare mrene ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masak ndak gelem ngadeg. Hah? Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Mayah-mayah teyus. Wis ning kene. Wis ning kene ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene, SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun mayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampeyan kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi, geng? Sapa nono? Sapa? Duwin anu. Ora. Ngene. Aku kan ya tidak pernah to mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampe parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah ya aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lo gak ndek masa lalu, kabeh lo tak ora tak akoni kae gur gimik tok sing kae. Lho, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. PD. Sapa? Ngucapkan salam sik. Oh iya, kagem sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya, Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Ya mesti itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 nganjuk. SMA 1
Nganjuk. Oke. Okay. Semasa ya, Mas. Semasa. Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya sejahtera selamanya, amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor satu. Yeah. Mutune jelas apik-apik. Contone alumni ne ya kaya aku. Ini kena bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bang, Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan Sop. Nganggo A kok. Ah ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang, Mas? Yang duduk-duduk di depan, Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mengelup the best ya, Pak? Wis elup the best iki lho, Mas. Doa terbaik. Oh, doa yeah. Terbaik buat SMA 1. Iya, yeah, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok Sop tok iki. Ya, Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemloko Legi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin kita lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemloko Legi. Ini lagi ketemu neh. Murana, ning kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning anjo ning ndi Mas? Balai Budaya ta. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Iya. Mula aku kangen suaramu, Weda. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya, Nda. Lho kok nyanyi yo? Lah sampean sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing engko aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk e lho, Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu to. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean njel bawa ono Mas umpama ngono Sinta Mbak Engger apa wani, bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean koyo ngene gematiku lho mosok jek curigai karo masa lalu ku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono. Tapi ben VC mesti bahas mantane nyapa? Eh, kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso mbah? Sumpah. Ora nate. Wis ora sah sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Buar bur. Tak emut. Batukmu, batuk. Pelak. Nyidam sari kakitong mamanes Niken dalang. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan ndak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama wow. Itu semakin nyapo. Pren apa wah, urung tak apa-apa. Oh, urung. Kalau wayang itu semakin lama umur. Sampe namane kaya Mami Heru ta, Mas. Aku ki nerone sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu yeah. Semakin lama umurnya itu semakin antik. Wah. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha. Napa delokmu kok? Tekan di mau. Mbah. Kaya ngene.
nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengen ngisep madune brengeng swara arum yayah manten kang lagya karon se deni roma met prana marang kusumayu sedalutan bisa nendro karo mlaku ben suasanane panggungnya ben urip wewe mas heeh wewe ngateng ngateng sampeyan ya sing mlaku lho pisan luwe kok modalan kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut saya geti dalang kok kon ngodang ngatek terus nyedam sarining tresno mlakune dak nginangine kaya mencok aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo muka dimah limbukan ya iya apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyedam sari setia tuhu maman ya setia tuhu tak nyimakkan kene ya mungkin yang buatan teka pripon mas iya tak junjung nek ora. Tenan ya iya ya wis rata teka nih nek ora poyo tega ta monggo setia tuhu nembang alon-alon yuk aku kang setia satu kayak ngene kok ora tekan iki lho. Wong yo cek apik suara. Niki meh kepentut ae, Mas. Malah meh kepentut. Lanjut.
selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah kinayungan Gusti, berprestasi muridipun, ginanjar kesehatan, keselamatan rahayon kawilujengan. Setyo tuhu katur dumateng warga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Kuwatah sing memonitor lumantar YouTube nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Yes. Bar monitor. Nah, saking yus, tak anggap guruku bapakku dhewe Pak Kangko. Oh, alhamdulillah. Bar monitor salam gunikan ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, andere ajar matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut. Mekian to iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube, oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Oke sing nganti-nganti sing seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa niki sing keplok ki yo akeh. Lho ora apa to. Tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya lho, Mas. Oh iya, minangka bumbune kena ya. Heeh, nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak? Gak tak apa. Gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu. Oh. Mau. Ya gak mau. Nek mau ya ndak apa-apa. Ini ada anu, apa itu dari penggemar nggih?
Oh, Agni Lover. Waduh, aduh. Agni Lovers. Iya, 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 iya. Apa mas, itu? Dibawakan ke atas, oh, Mas Kadis. Ada ucapannya itu. Iya, itu. Wah, itu buket seperti itu. Waduh, lalalala. Kedemen. Oh, bajiret anek koke. Loh, kan ini Nita sama bakul kok, toh, Mas. Iya, iya. Oh, ini anak apa nih, ki? Wah. Wah, dia kan badmintonan nih, kita. Oh, banyak gak nih? Belum. Ono rokok E, Silver Queen, oh, kok raket, oh, terus ki, duwe eketan, wah. Itu diwaca nih itu. Oh iya, bacakan dong, bacakan dong. Sini sini. Oh ada lagi itu sayang ya, Mas. Buket tak sak kelir dewi. Ada lagi nih Mas. Ya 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 ya. Apa tadi? Oh ya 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 siap siap. Ini Mas Akbar ditambah dulu. Lo dimbrok nih. Ini ada ini. Dibaca dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wes to gawanan nek duite gawanan. Calone kan ya duitku ya duitmu. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah yo gak apa-apa tak ge aku to. Rokoke sampean kan beda ya dibaca ya. Heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no. Heeh. Teruntuk bakul kok dan Mbak Nita. Bakul kok. Sami yang bakul kok sendiri. Iya, iya. Terus semoga kalian bisa seperti kok dan raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, I love you sekebon. Agni Kopo kebangsaan dan salam kemati selawase iki wis ben. Pojone. Wah. Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. Gendeng. Cakra kembang, duet, Mbak Nita dan juga Mbak Kulkok. Terus wi sing kemu kuwi. Sing ini. Wah, akeh men. Der. Oh, apa? Der ya. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Sabar sehat-sehat bagi selalu selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan Sotia Cokro Kembang. Salam Gemati Selawase. Sampean ngangguk lambe abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, gak bernyawa, gak bisa anu ya. Oh. Sudah ya, kaya, Mas. Duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Gue iki yuk kik. Bayah, bayah. Taruh sana lagi. Anu, Mas Karis. Wabot tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tak lah sini. Kok iso mbok bales ngono iki lho. Iya iya iya. Iya ya wis. Mana itu? Iya iya. Nih wis. Ah. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso kalon eta. Wis kok cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya, istirahat dulu Nes. Niki juga ada Mas Yudo. Yo disepoti aja dipleroki dibacutne perahu layar. Apa? Jogja istimewa. Oh, Jogja istimewa. Oke, siap. Oke. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris monggo. Thank you.
istimewa. Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa. Pantunnya nopo Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin, luar biasa. Hebat, mantap. Semasa nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres Mas. Lahir dari semasa satu nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kados to panjenengan? Nggih. Alumni semasa nganjuk? Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR nganjuk, Pak Tatit. Nggih, nggih, nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, hebat, hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih. 57. Asli dari sini. Maka dari itu semasa nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyen wonten jurusan bahasa sak niki mboten wonten. Siswane jumlahnya 20. Nggih, 26. Halah-halah pacarmu cang ngluyu. Eh. Aja ngedu. Halah. Mau lagi dibalane modele. Halah. Model-model kaya sampean iki. Aja ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita enggak sambut bisa. Masa depan yang cerah. Enggak bisa, cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Orai, cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kaya sampean itu. Loh, pelajaran kan iya yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang ngomong sapa? Iki mamang Elsa WA karo aku kok. Sapa? Alah iki malah WA karo aku sing dalang Mas Akbar WA ning sampean nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enak. Ora enak tulisane ngene. Semungut ya sayang. Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enak mbok ceken HP-ku ora. Alah hafal. Lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa. Mas Akbar WA lah kok ngene. Marah topean. Labene. Ora. Alah. Iki lho sapa sing mbok jak? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Kon gawakne dedagelan menungso rainaga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayur gong kae. Lah nggih, lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk nek mboten niki mboten ya Mas. Oh, nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang e. Kene lho maju kene wis. Bocah diwedhiaki malah ketok kelamu. Uang itu dandan ini mbak ya kaya Mas Akbar ya. Menyaya ini gagah aku yang ganteng wedaan rembet-rembet kita sumunar pesawa ireng wedaan putih rupanya malah kaya galengan ijane raya pendut ini bahaya jumri ngomong apa aku nih uang kok bisa meneng aja dua ide-ide apa ngomong apa gagasan apa angger tanggapan no, gak tahu seneng tuh Mas kenapa gitu masa enak menung sore ini yang melumpuk Rai mecer-mecer di totoli pitik. Rai mecer-mecer totoli pitik. Ngomong. Ngomong apa aku lho? Ngomong apa? Loh. Iya to ki. Wong iki ditanggap kok. Karena awake dhewe nek SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT ora? Paham. HUT ya apa? But. Sik-sik wong ngangel menel ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? But. Kepanjangane but. Ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa? Lah kuwi lho. Ha u t h hari u ulang t tahun. Berarti ha u t but. Kepanjangane but. Wong cengengesan iki lho suwaning semasa satu nganjuk paling tidak awak madu adoh saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA satu nganjuk? Ngamene nyapa? Ngawure kene kok ngawir iki arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Wiki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali suwaning kene dalam rangka HUT ke-43. Ya.
awakmu arep menehi apa? Lho, aku arep ngewehi wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ini lho? Ya ben ngono ae. Lho lho. Ki piye to iki? Ya Allah, Gusti kok angel mentok dijak. Wong aja omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Heeh. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Mbuka apa Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso panjenengane Pak Muhammad Asop ya minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Pak, eh nganjuk. Nganjuk. Lah yo nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendul saking Ngawi. Lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Betul betul. Kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis bersa ta piyaine? Yo wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguh nene lho. Lho apa setruk ora iso lungguh. Hei. Tak tuapuk bosok beh beh bah wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Gagasan. Mas Akbar sinten to Mas Mondol sejati ini pun. Nggih. Pal sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar. Akbar kula dagelan sak paling niku. Lah niki niku wingking titele RM. Loh, aku yo enek RM-e Mas. Loh, niki RM jenis Raden Mas lho. Loh, lho, lah sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika enggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSSN, sarjana seni. Saya SPD sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR. Loh loh, insinyur. Idrokok. Dadi sales Mas. Tapi jangan dipandang uang niku jalmo limpat seprapat tamat. Giri lusi jalmo tan kena kiniro. Mas yo to elek rupane, mas yo to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to Mas. Ngene lho, maju kene lho. Maju. Gagasan HUT yang ke-43. 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin timur, selatan, barat dan utara. 3 itu adalah tujuannya. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Enggak. Aduh. Maksudnya apa? Mungkin arek menehi apa supaya SMA iki maju iki lho. Jarene nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong e jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top. Sekolah favorit. Favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya, nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. Kuwi anak resepe. Resepe apa, Mas? Resepe siji, kudis. Oh, terus? Loro. Kurap. Oh. Telu, kutil. Telu. Papat, kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Lho, Mas yo penyakitku tak omongno. Kuwi kabeh ana artine. Nuwun sewu. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun. Nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kelendase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Ngenyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Tahu bulat. Kudis, kurap, kutil, karo kuman. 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 Apakah artinya itu? Kudis. Apa kuwi? Kudu disiplin. Edan. Mas yo dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, setengah 7 harus standby. Wah, wah kok yo ngerti standby barang. Iya, kok yo ngerti bahasa standby barang. Dadi hak kudis artinya kudu disiplin. Yang kedua, kurap artinya kurap, kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi sebab ajine diri saka lati, ajine raga saka busana, ajine awak saka tumindak. Hebat luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho, ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping bareng ngene kae kopo mbok genahne lho. Kudis, kurap, yang ketiga kutil.
Iki lho apa lho iki kok iso maksudte cilik maksudte maksudte iki lho kutil maksudte kudu teliti. Oh artinya kudu teliti dadi yang nyambut gawe opo iki aja mung sembarangan kudu di teliti dhisik. Oh apa sing kurang apa sing kliwat aja nganti salah. Hebat jalma limpat seprapat tamat bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune jeblok ning ndudutan terus tak resiki malah dadi gila apik ngono kok. Oh jeblok sunan padha kerene jebul. Kudis kurap apa mau kutil yang terakhir kuman. Apakah artinya kuman? Kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman, misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duweni duwe iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Mas ya to rupane kaya katembat. Okay. Iki kok iso katembat sakmene kupinge sepiro. Kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Okay. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung, Mas. Oh. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe, enggak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya paidi mbiyen lho, lolak-lolok ngene. Oh, paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Oh. Nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne akale. Oh. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Oh. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu, Mas. Nggih, nggih, nggih. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Weh, kowe iki. Sori. Sori apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Lho, munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Yo, Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah yo cita-cita kamu titik watu. Loh, sori ngenyek lagi. Apa? Loh, minimal, minimal iki aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Lurah titik watu. Lurah. Lurah apa wong iki RT marane tuane mau milih lho kok iso. Loh. Kowe iki titik watu. Titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurah ya aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak takeki proyek gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya, aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Wah, aku bupati, kowe camat, ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati ya rupane kepetelot 2B rung diomoti. Penting bu, anu bupati. Aku dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh, Mas. Aku langsung tak polne, Mas. Aku mentok dadi presiden. Wongko. Aku presidene kowe, bupatine gak takeki wilayah. Bosok kowe. Presidene spok lho kowe. Presiden pol dhewe. Spok. Kowe dadi presiden. Heh. Aku moh dadi rakyatmu. Loh, aku wis dhuwur dhewe presiden. Spok. Aku tetap sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa moh kalah lho, Mas? Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora kurang akal ya, Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep watu gede ramuin kena banjir. Iya, aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Kok bali ora ana. Ngarep endang muni titik bar lho. Nyapon dadi presiden. Tekan lurah, tekan camat barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowan nang anjuk apa sing arek mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana Sinden sakmene mbiyane ki manfaatkan. Oh, dimanfaatne ki. Iya ta, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek keliru milih biacok kowe paling paling ora ya ditiri dhisik. Oh, milih sing ndi? Niki. Kowe tak tepapuk to. Kowe iso malah sing sinden sepuh, sinden senior. Khusus iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mau pilih. Pasti kita. Heh, ngene. Paling ora ya iki lah.
Oh, kak iki. Kak iki ana sing duwe wong. Nyapa lho, mboten tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung bebas itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo, bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Hei. Omah. Kowe karo Mbak Niken. Niken. Oh, apa iso, apa iso. Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki keporot dadi pelatih kerawitan. Eh, pelatih kerawitan nggak gamelan gue? Pelatih gamelan Mas Mondol terkenal titisannya Condong Raos ya? Titisannya Condong Raos gitu. Niki Mbah Narto, sampean ngerti Mbah Narto? Semarang? Senes Mbah Narto tambal ban nih kalau. Akhirnya Mbah Narto Sabdo. Senes Niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Mondol. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Iya, piye jajal. Saka bonang ya. Iya. 6 6 8 6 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
luro ji lumo luro nem lumo nem ro ji namo lu nem luro lu jiro kong lho pripun pripun Mas Akbar lebih percaya ta pelatih krawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau nem nemo luro ji jiro lu nem pyong nem nem pyong kuwi nek ayun-ayun saiki nek jajal misalkan gambir sawit bongkok gambir sawit iki saka bonang Mas bukane saka bonang piye Mas nem nemo luro ji jiro lu nem pyong nem pyong lho kaya meh padha ta Mas pancen gamelan iki meh mirip-mirip ngono oh iya iya pamane Ketawang Subakastawa Subakastawa iya saka bonang piye Mas nem nemo luro ji jiro lu nem pyong nem pyong Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye Mas? Nem nemo luro jiji rolu. Nem pyong nem pyong. Pak nem pyong nem pyong. Apalku yo ngur kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karep balikan Salindri. Balikan Salun para tamu kang sumawana putri kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasto Broto. Kerawitan ing dalu mangke kepareng Hanim bali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimas Kusuma ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimas Kusuma? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet. Kalian sesandingan kalian Diah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pun di babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk, duduk. Sinten nak jebles iki lho. Wah, anjer keri-keri mbledos. Kuwi lho enek Mbak Niken iki lho, mbok paling orae ketemu karo wanita ayu rupane branyak pas semone kulit kuning ngemugre kok lolak lolak. Piye ngono lho? Durung. Arep mbok kapakne rencana. Ya rencananya tak gandring ngono. Gandrung. Gandrung kok gandrung iki lho ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Lho. Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira mati. Mosok enek dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh. Yayi. Yayi. Yayi garwane wong akeh yayi. Hei, garwane pun Kakang. Yayi garwane pun Kakang. Kakang kancane akeh. Oh, iya iya iya. Cah nakal. Heeh. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut, manut sampean apa? Misalkan lakon Kediri Panji. Oh, utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sri Uning. Eh, lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Heh. Kakang niki nah. Mardika mau napa sing kira-kira cocok ngono sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekar Taji ketemu karo Panji Tengkorak dados Panji Asmara Bangun lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekar Taji sajroning Taman Makam Pahlawan Taman Kaputre ya cedake Taman Kaputre Taman Pahlawan terus ngiringane Taman Kanak-kanak menika nembe gandrung roman
gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji menika kan lakon kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, dicopot. Lha lho, ngligo. Ngligo kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki tau delok toprak pora kowe iki. Wayang kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki anu ngligo. Panji asmara bangun kok klambenan. Klambenane opo ya? Oh, beda ta? Beda. Wadiran apik karo sae nah niki tetep sae lho kok iso dene kaos e iki toprak dudu wayang kok gawe kotak ngontro kusumo rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek nyambut gawe nggih dolanan lha iki nek dipirsani para budayawan seniman para isi nawae saru harga diri malu dikira ora ngerti budaya ora ngerti lakon alah malah ngangge kotak karo bocah kok ora ngangge yo ora omong ora omong untumu pecah kuwi Masya Allah ya Allah bocah nenek teni jangan kaya maesan lho lho monggo lho nih badai nyekar walah tayu iya gawatat dan igone pating pencotot kaya lho ketemu Mbak Niken ini gini dinggo tuh Mas Panji monggo lho Mas Panji jadi sekar ta sing gagah to sing gagah to dodone iki dibuka dodone Panji kok kelemar-kelemer nah dodone ra malah untune sing maju kowe iki ora untune maju lah nyapa nuruti karepe untu ayo yayi yayi sekar taji weh caket manapun kakang yayi neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rumrum yayi Yayi. Piye tak iki kok iso? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang alus. Cek lah mulah-lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu kuwi kurang mibawani. Contone ya ngene. Kurang ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tersenuh tenan karo kowe. Wong ngono ta? Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono toprak siswa goblok ora umum. Lah, ketoprak ora iso. Toprak kok Yayi. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho, Mbak. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Mbak Ade Victor munggah rene, Ade Victor munggah rene. Munggah Ade Victor munggah mriki. Mriki. Masyaallah. Ade Victor. Nggih, munggah mriki, Mas. Alhamdulillah. Sakmenika kepanggih kalih duluripun Adipun Victor. Nggih. Adike Victor. Nggih, Adike Victor kono lo jejer karo masmu kono. Eh tar rene tar. Wong-wong ben percaya nek tar rene tar. Tar kene. Kene. Bang. Masya Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah selama berapa tahun, Mas? Mulai zaman Borobudur, Mas. Kira-kira ngapa tahun? Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, nggih, walah-walah jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus dingenekne. Ora, iki saugel nek ditumpuk dadi siji. Ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Nah, niki seksi, Mas. Sopo? Niki seksi. Oh, iso. Kakian sek kurang gizi, jadi ora iso gede ya cuwili niki. Awakmu nyekel kendang ya, nang kono nang kendangan kono. Iso to kendang? Saged. Ya kena. Mapan. Bocah loro iki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggon mbunmu. Ayo. Alah. Ayo kae, dadi gandruk. Yayi. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana limo, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Wibawa. Kene-kene, Yayi. Siramu bak ora luwung kok terak angin nang leyang ngene iki jane. Ora enek bobote, mangan kerupuk mau. Yayi.
Pelok apa selindru? Yo pelok karo selindru to. Salah sih tok. Lho, gamelan digo kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok, pelok, pelok 666. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, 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 gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah, alah kok iso. Pamintaku urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecahku yo. Pamintaku Gandrung Nimasito ase bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho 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 werni apa wi arep nguyuh lho arep nguyuh piye to Gandrung iki yo lah Gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne yo dipangku to kok oh ibaratnya kaya tari karon se kaya Gandrung kaca Gandrung ing antarane Gandrung kaca karo Sugriwa apa pergi ke mana Pergiwa Pergiwa kok iso iya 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 Atot runtut tansah reruntungan kene-kene janji ndak pangku elah dalah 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 kok yo iso main ketokraan kaya ngono kuwi yo Mas Mandol kaya jelas luar biasa aprae Andri le ayo iki nggonmu kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le menang kendal berarti aku alah menang sapa ndol karek kowe eh menang aku abar yen apane Dok, awas kowe. Dok, apa? Kok sikilku keter? Sebar sumbar kok sikile keter. Sebar sumbar lah sikile keter. Heh. Wah. Piye to? Enekmu kok cilik klaru. Wah, nakal, nakal wi jarak, nakal jarak kuwi. Jarak kuwi. Jarak kuwi. Oh, Mas. Nyapa? Iki memegang. Oh. Aduh, aduh, aduh. Eh, apa sangon wi, Rom? Hei. Wo. Mas Mandol, kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang aja mbok pegang mek ngono. Iya, sopan santun, sopo sinto, adab ketimuran, tata krama. Misalkan, misalkan, misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. Lho. Nah, ini tok. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lek megang piye, Om? Ngeten. Lho, ngeten, Mas. Ngeten. Ngawur kowe. Contone piye Mas Ido? Ngeten tok. Lho, cara arep njawil janggut. Lah nek mau cukup ngene tok. Lho, ngene tok. Ora perlu kok ora elah, Mas. Eh, lah kok malah akeh kowe? Nyontoni, Mas. Nyontoni. Ono pisan kok guru nyewa. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tirasane Elsa ini. Hei! Aku bariki mantuk aku. Aja, aja. Eh, cara aku nesu. Nesu, nesu. Nesu, no. Wong edan. Ora kuwi mau ki bendelo wayang ya, Om ya, wi mau terangi. Nek tanggapan ini budal setengah songo jam 8 lah kok jam setengah 4. Masa ta? Matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Lemangkane dhek mau tak WA-i gak gelem jawab iki ngono ta Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Bubuk. Alah. Oh, bubuk manis karo kuwi. Eh, ya ora ta ya. Ya tidak. Aslinya apa, Ndol? Aslinya WA-an karo Elsa lho. Eh, kowe kanu tikus piti? HP ini di, HP ini aku bilang HP ini HP ini nyok HP ini belakan, belakan alah, orang jujur, orang jujur orang lanang ya belakan, wocanan, wocanan, wocanan wih, asli jeneng Elsa, orang ini jeneng Parno ben orang konangan ben orang konangan apal aku model-model ini wih aku aneh dalang-dalang ini wih lagi, lagi lagi, lagi iki sayang nih loh, sayang nih sama di, kene, kene galak dulu kene ora oleh tangane cukup ning kono diam ya ya sayang di iki sapa sik ta iya tangane le sayang dina fotone gambarmu nek iso ora itu ndi ta sing ndi masuk gambarmu lah kok rupane persis mbokmu eh yo anake kok oh iya anake aku lali aku sing mau yo anake yo gak oleh wis wis apa sih ta apa sih ta mbak
ayo Dol, dirayu neng Dol. Alah lah, bengi iki menang kowe Dol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita iku. Pacar yang mung jeneng tok e. Mas Mandal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen, pengen lah. Kok keprai suaranya rapena ya? Banterno, banterno. Banterno, den, keprai suaranya rapena. Leh jecek ini orang anu kurang banter. Lapi ya? Seng banter jecek, orang soko soni. Lapi ya? Leh mu nesu lo, kurang tenanan. Mas Mandal. Iya, iya, iya. Dodone sampean yo. Loh, loh, loh. Alah, alah. Tak bales ini. Hei! Bales ye. Enek. Anu kok ora masalah. Kan kan di panggung kan untuk umum. Ning panggung ibarat kendaraan no plate kuning. Iya. Siapapun boleh naik untuk umum. Pamane pamane aku karo Om Yuda ya biasa berpeng. Karo Mas Mandel biasa. Ya tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Wis pertama to. Alah. Soale kono ndek Mas di WA karo mantane. Ya wes. Anu ae. Dibales ae ya to. Sini-sini Om Yuda. Oke. Alah-alah. Monggo-monggo salah sipon monggo. Monggo. Tak ngene penak ya. Oh enak ya. Yo. Tapi suwe-suwe ya kecu. Mantane dhek L300. Hei. Wis L300 ya. Iki teh Mbak Niken sampean ngenek nek lawake. Alah-alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Wis ora gedhe tadi apa? Maling. Eh. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Eh. Hehehe, ra pareng tak slowentik bisa tak slentik lho iku. Oh, kuwi ngono tapuk. Kene ngene lho. Oh, tak patan desem. Kayak Bojonegoro kowe. Iki ketok di pacar Bojonegoro ya. Ah, ya punya no aku pacarku ya di mana-mana ya. Ya iya. Apa itu pacar cuma satu ya kurang ya. Kuno. Nyapa melak-melak. Hei. Iso jentak-jentak. Berarti pacare kono luweh akeh. Padahal dhewemu ya gur guyon ya. Krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sindel. Ora, ya ampun. Dalang ya ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane. Mangkane kok mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampeyan dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek dinanti penting botole mulih ngono lho. Ruki, apa to batine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yuk gundul ini gini loh pikirannya bludrek mama pikirannya bludrek loh misalnya pikiran bludrek loh dicak guyu dicak dagel guyu marah tuwane niki loh guyu kekelen geblak nanti mati loh mas nih gitu ya ya nek bojo dalang misalnya blonjo muntek paling yuk upamane mas blonjone kurang surem tiba mas aku nyuwun cincin. Jalan cincin. Pokoknya bener jalan apa disuluk terus. Pokoknya enak ya mas aku. Ayo gantung ya. Panji. Ya. Datang kinggang. Asik. Asik. Sarambut. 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 Hup. Nah gitu loh. Sarambut. Hup. Terus. Datang kinggang. Sarambut. Hup. Alah. Ya. Datan kinggang sarambut cep. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut cep. Aduh, ora gawe hup, ora gawe cep. Datan kinggang sarambut. Wis. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingetenke mbrujul wis mboten lho. Apal karo model sirah gundul niki. Omongane mesti wis. Kok iso kecer terus.
keperwujud bae mang ra iso yo datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati mboten mas bah amune sampe nek malang sangit lho ngaran aku nek wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong bocah kringete kringete kaya solar aku nek prendakel pancen golek walang karo dijak omong-omongan nyanyi. Sampean sing nyanyi ben aku digandrung Om Yudha ya. Heeh, ngene lho. Ndak iso ora kowe? Nang terus. Sampe ngrodok rono. Lah. Dagelan di selendra ya. Kalah to kowe iki. Ninggira kene lho kowe iki. Lah iya. Wijane sinden apa gali? Cak omong-omongan yayi, yayi. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak turu? Paton ora yen mudhu lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnanku ya mung kanggo sliramu bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa ta ngomongo dhewe iki tak warai lho warai cepet ora kuru-kuru rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng metramu blalak-blalak mbawang sebungkul batukmu nyelo cendan dendak sawang pasuryanmu katon gliwu gliwu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangir tak sawang pasuryanmu katon gliwu gliwu sabra kowe sang cangkem kaya baduk sumur ngene kok baduk sumur janji heeh iki rambutmu kang ngemak bakung terus lambemu nyikar jambe bokongmu gede gede kan bokong pernah nyikar bokong jambe gitu aku anggar keserimet untu ya ini rambutmu rambutmu kan ngemak bakung pasuryanmu pasuryanmu yang tak salah katan gliwu gliwu ini lo lambene ngisore dindul ini gliwu gliwu pasuryanmu yang tak salah katan gliwu gliwu kene yayi siram bakal tak gliwu gliwu kabeh kabeh kok gliwu gliwu yen cedak tansah mulat pripun swantenipun sae mas katah ingkang mastani mas Mondol menika swantenipun kung kung angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung teng pundi kung kae nyelombah kung terus Sita kenalan larasmu lo tekong asih asih turu tuhu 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 terus entek wong terus turu pindo mimi lan mi goreng ya pindo mimi ha mimi oh mintuna mintuna terus mimi mintuna yo cek butuh mimi ayo ayo nimas bareng ana tepi wajib lah nyapa dadak wajib iki lho lho padha karo bak mati di akhir ayat jenenge kol-kolah kubro dadi nek wajib wajib nek senep senep nek pak asop asop nyidam situasi perayaan luar biasa napa niki lajengane ben dikancani ya Mbak niki dikancani heeh sama Mbak Ingkar ya kena Mbak Ingkar ya
tapi to pendolo ngampak ngampak geger terusne ya siap iki piye om sudah aku sudah sampun jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan nggih mangke mawon gara-gara mangke siap nggih Dik Sinta karo Mbak Sri jumeneng bareng heeh Sri kok iso turu ae kowe iki pancane nyanggup sepati oke yo Kimawon apa mundutan? Napa yes. Mas? Sik lali aku. HP ini Mas. Alah aja. Modus. Tenan panu apa mundutan mau lu makan WA. Pokoknya saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cuk pak pinter dalem ya. Alasane ki enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ini ki balik neh, Mas. Nggih, kok. Ya, podang kuning atau lewung? Pilih. Ayo. Sing di podang kuning. Oke. Siap. Heeh. Nek ning gira kowe iki wis kaya bacok pisane kok ben kendange kene lho. Sih, diganti. Tidak. Modelnya kendang kok arti pek ae. Wah, omong ah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Oke. Yuk, dadake yuk. Oh. Yeah.